sih ra kena iki. Impo. Mas yo. Yang pikir kuat kok akeh generan. Yo, ora. Di. Kok mayu. Yo. Kok mutu ora? Yo, diwangi ra kene wangi. Yo. Yo. Yo wes. Lang. Wes ketno. Jiro. Ketno. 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 Jiro. Otak sing sakno. Wes, ngene. Bapakne lebih kenek ora dicatok. Bapakne apane kok? Bapake iki. Bapakne ra enak. Dur sampe enak. Iki ngisor ya enak kene iki. Iki ngisor enak iki. Kabeh kok cule iki nyogol truk. Iki ya kena. Jadi ngeran se. Iki iso nang kena. Ya, dan iki. Biasa no. Iki se. Iki jus. Meh. Eh, geser iki iso iki. Geser. Tadi iki ngangkat iki. Iya no. Iki jus di ngetakne. Iki se, geser. Nyantong. Lepu iki. Lepu kan. Kira. Nambah lagi jeblok ya.
Ya bener kan? Levelannya bener kan? Enggak enak kan? Bukan orang rasa. Masuk. Nggih, kancah sana Pak ya. Oh iya. Gambare jam 10 lho.
komen nyawang-nyawang balik kok piye. Anggur, anggur. Duryo, ganjelnya ganjelan sih, ngarep ya. Thank you.